Pandemi corona, karena nih gue dimasuk anak gak? Yeah. Mangga? Mangga. Kula. Saiki wis kepengen masyarakat Hadi Luwe kali Pak Lurah, Pak Lurah Sedoyo ingkang kepareng rawuh linangkung Pak Lurah saking Sumber Lawang. Nggih. Iya iya kuwi rak dapil kene ya Pak Purwo. Gemol gemol pengen disebut. Saiki wis kebeto dadi rujuk mantra.